ujian tenan iki. Becak Solo mlakune alon prasaja sing nyopir sopan santun tata krama genjotane madhep-madhep ora ngercula tumpakane ora nyuwara menake rasa Becak Solo dina wengi datang wirawiri golek penumpang upaya ora ninggalke peraturan sing wis ana Becak Solo nyotot agawe kuciwa bunderane wonten sisih pundi Den Ayu nika kita bunderane nika ngoten bunderan Banjarsari Pak Becak kula numpak beli nika purun kula bayar urun mawon angger kula boten rugi nyopir becak dina wengi pados rejeki becak bro Pak Darsono nyun sewu asik karo maca Becak Solo mlakune alon prasaja sing nyopir sopan santun tata krama genjotane madhep-madhep ora ngersula tumpakane ora nyuwara menake rasa Becak Solo dina wengi datang gembok wirawiri golek penumpang upaya ora ninggalke peraturan sing wis ana Becak Solo nyotor agawe kuciwa Pak Becak maturke tan bunderane wonten sisih pundi Den Ayu nika kita bunderane nika ngoten bunderan Banjarsari Pak Becak kula numpak beli nika purun kula bayar kali niki turun mawon waton kula boten rugi nyopir becak dina wengi pados rejeki alhamdulillah